Anjane arep dadi dalang ki gampang. Cukup nonton YouTube, praktekke nang omah, suluke diapalke dadi dalang. Heeh. Sing angel iki le payu lho, Tru. Lah iya. Angel tenan. Kowe kok iso kaya ngono? Aku ora ngerti siasatku. Oh. Aku ki nek ana wong lagi pasang tenda, tak parani. Niki wong napa? Supitan, wayangan mboten. Tanahi harga. Weh. Mulane aku kebak tanggalanku ha ta. Ya ora kaya ngono kuwi, Gong, ora. Ya, ngaturke kutut saka Gembongan Kulon Progo. Ya. Apik iki, rung karuan. Ayo. Ya. Ketoke sing ngenongi penggemar banget karo Tati. Apa-apa dikomentari ya iya. Ya Tin. Ibu Pak. Hah? Komplit nganggo bawa kok mangsane. Utut manggung kok mung brondol. Ha iya. Ora nganggo bawa nggo ngopo? Ha iso manggung. Ayahe bos. Ketokno keprigelamu. Sapa ngerti ana produser rekaman pita suara sing terus mengambil kowe terus dikon rekaman, direkam dhewe, dinyanyekke dhewe, didol dhewe, dituku dhewe. Ayo. Ha padha wae ora. Dirungokke dhewe. Wah, ya bos, mangga. Weh, ngopo kok? Wengi. Gelem nembang kutut manggung ki ya apik ya kena dirasake ya Gong. Wah iya. Padake SSN e. Wah iya. Sarjana seni e. SSN. Sasana Inggil. Yo ngapa? Kowe iki ngapa ya aku ora ngrasani kowe kok. Lho, arep disawer karo dukuhe pugeran. Wah. Ndi? Wis melipir-melipir. Ketoke lagi ra ndedet kae, Tru. Lah ngopo? Le madang bareng Wiyaga. Wah. Ngelolongi jatahe Wiyaga. Sing duwe Casagrande lagi tipis. Rasa Alon, wis nyindan anggere weruh panganan kok. Lah ganggu e. Mengganggu apa ya ben genti tating, anting lho. Wis ganti buka sing. Ayo, apa ndelok kaya apa isine? Ya padune kowe kepengin nek ora. Ya. Aku ki soalnya nek karo panganan modern ngono kuwi ora tau kenal. Oh, pangananku ya bangsa panganan tradisi, putu. Sing digawa nganggo pitu ngono wae. Heeh. Pokoke sing tradisi jenang sungsum. Iya. Jenang gendul aku seneng. Heeh. Cenil.
tradisi tenan. Kuwi iki panganane iki saka apa jenenge kae? Tela. Heeh. Gedene ming sak driji-driji kae lho, Truk. Dikeke nggon dibungkus godhong gedang, kei gula lembut karo apa parutan kambil. Heeh. Len nyoblos nganggo biting. Celuk wae enak. Aku nek mangan tenes dina ping 3. Wah iya. Esuk awan sore. Ha iya. Oh, ada wadah roti wis saiki aneh-aneh kaya ngono. Aku tau bojoku nggawa wadah ngono iki tak buka bol kathok jero. Tak kira nek roti. Aidan. Ayo Tin. Dene bojoku yo ngapusi, apa iki no? Roti ngono. Tak buka, tak tendiang. Tempiling. Ning Nggih, siap iki engko Pak Dukuh pugeran mau ndikon munggah kon nembang. Oh iya. Ndak ming slita-sliti glelang-gleleng. Sok sibuk. Piye to? Wong kon namung tamu lho. Heeh. Iya go teko kok. Ayo monggo langsung dar monggo. Monggo lajengan kemawon. Kula nggih. Wah. Bul ming golek barengan. Yo. Ya. Keringan anggung nyamamana hati ya nganggo dikeneske Tin anggung nyamamanas hati ya. Nek iso tak tukoke daster. Waduh. ken ngopo? Engko nek kira-kira kurang didit tak tetelke korden ngomah kae. Aku meng korden. Anggung nyamanas. Kaya mau ora? Iya kok. Sewajarnya kok. Manas. Apa-apa terus. Kuriso pisan. Bundet. Pancen yogane njaluk dilondre kabeh. Nyebai. Nyebai ya. Sak cakep. Wah. Tepuk tangan. Edian tenan. Ayo wong piye nyanyi ya nembang ya nganggo wah. Ora kata. Kong. Aku nek ndek kutut kaya ngono kuwi tak jupuk, tak palu ndase.
Kutut kok aleman. Mangga. Baleni ra? Iya baleni. Manggung sing apik. Kancane lho, kancane. Kon manggung. Sapa? Temen-temen. Setuju. Kanca-kanca ya kon manggung kabeh. Ayo sapa? Mbak In digeser mene. Ayo. Ku tak tukokke wedang. Nah iya. Tak plastik iki aja kuwat. Katakung. Katakung. Kung. Wah ya, urung pateka nganu iki, urung pateka dadi. Kudu dikroto. Wah iya. Kutut kok dikroto iki piye? Ora ento, ora ento. Ayo. Monggo jejere Mbak Ganes, yo Nes. Oh, rekat tekong. Yo. Gur ketekor gur. Gur ketekor gur. Ora tak tempiling kowe. Kutut kon nemgur ketekong gur piye? Ngen kula kutute moek Pak Dadi. Wis iki kutute masuk angin iki. Gur keteko gur malah kuwalik. Ya wis ben ora apa-apa. Nyenengke bocah siji kuwi carane. Jejere. Kaya ndek ide dhewe ngono lho. Ayo Elisa. Gur ketekong sing apik. Iki kutute Ganes mau diculke wae. Heeh. Soale medeni kancane soale kok. Kancane do apik-apik. Gur keteko dhek. Gur keteko gur. Yo. Gur ketek kung. Kok ketek kung? Ketek. Enggak bisa ketek. Oh, ya wis apa-apa ya. Kutut blasteran kok. Gur ketek kung. Dadi lemune liwat kelek. Ketek kung. Ayo. Jejer. Ih. Ngopo iku? Aku bareng muni ketek iki ngerti ra. Aku sok didolani bapakku zaman cilik kae. Dinganane kita anggere baratus kae. Lele tak kandhani le. Iso suarane iso. Ih. Apik kae. Zaman semono aku seneng banget ta. Cek cilik. Yo jejere Ika, mangga. Kungengi meng sithik lho. Ah iya. Ketek dari sithik. Kaya wong nguyu. Pak Tonyo ora. Nek terakhir karo meng kari sithik to. Terus. Keder kabeh. Ayo Teng. Ayo terus. Ya Pak. Ketekong. Wah. Kong. Sip kowe. Kong. Wis. Ayo ganti sik. Ayu. Ya, meng mlayu dono. Ya. Ya. Napa niku, Pak? Napa kok? Dara ae anggere leboke gupan. Tau tak dingkek ki arep ngopo ya iki. Sing lanang bobo ketekur. Sing wedok aku ya terus liwat ya wis kono penake aku ya.
Ayo. Berkatakung. Mangga. Jendek yang mana? Kata kuwi jenenge Kutut GP. Kutut GP balapan ning TV lho. Ah iya. Ayo nek iso ampun tenan. Iki ketoke meng kaya ngene ning angel lho yu. Nan kowe ra iso nirokke cangkemku ra iso. Kata kong Kutut balapan motor. Ya. Yo coba kaya ngapa? Jan kaya knalpot cangkemmu. Wis rekoso isih dunake kaya knalpot ora. Ya. Jos tenan. Yo sampinge. Heeh. Kutut kok sedakep. Ayo kademen kaya. Kaya sedakep. Monggo. Hur ketekuk. Wes, sah wis, Pak. Sah. Ayo kutut ra duwe budaya ya ngene iki. Iki nek dijajarke kutute Ganes mau pas. Gur ketekuk, gur ketekuk, gur ketekuk, gur ketekuk, gur ketekak tekuk, gur. Yo bajute. Saya mundak peteng asri amba monggo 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 mangga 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 tak antil yo pring muni pring tono sirah Pedro iki ngaco senengane aku arep tak gawe dus cek duh mangga aja duh cek duh mangga ngono tak rapke ha iya rasa gamelan kira iso rap sing ngomong sapa? Gamelan ki iso rep. Malah didisiki. Ya monggo. Nyalah mangga mangga nano neno midanget ing kangsa Sugeng rawuhipun para tamu. Ya iki ya
lebokke gamelan. Heeh. Tutupi terpal. Lho. Iki maksude iki ora kok sindene lebokke gamelan ki ora. Iki sindene ki nyuwara terus dileboni gamelan. Edan po. Ayo, Bagong rasa ngomong pokoke Bagong tempiling tenan ora. Eno-eno ndedetung kowe mlebu gamelan. Ya. Mangga. Wangi ya mas kutute jalan ngombe iki dituntut napase dawa wiraswara kowe. Ayo, kira-kira mandeg durung nganti rampung langsung tendhiang wae to. Ayo. Kuwi aja nganti mandeg. Oh. Ngono ya. Omben, mangga. Omben ya ben iyan wah nyeneng ya nana manuke kutut kata omen nana ya piye mau bener pakan ya apa pakan manuke Pak Seno iya bagus Pak Seno. Lho apa Tatin ngerti ngon-ngonmu apa? Oke, ingon-ingon kuwi. Cak Rawa duwe aku. Cak Ijo aku duwe. Sing lagi ucul angel cekeli Cak Dikin. Neno. Ya. Lali jiwa
jiwa terus edan. Jambu apa jeruk aku melu apa itu kendula kenduli apa sita apa ora. Ya penak to reng. Kaya ngono iki wong tuwa mbiyen wit bapak wit simbah kok anggere muni bar kutut manggung kok. Jambu apa jeruk aku melu apa itu kendula kenduli apa sita apa ora duli. Penake ra jamak-jamak. Ameng sak jambu kok penak lho. Edan ya. Ya luar biasa ya Gong, anggitane piyai mbiyen ki pancen luar biasa.